Kayak munggah. Dia loro hati lu. Seliramu ngelarangan niati, hati tato orang bisa ditambani. Bojone bola-bali omong gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Apa?
bojone bola bali mong gawe gelan ning rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Sampo dah gemas main di cokek, ugi kagem rencang-rencang parkiran sampo dipinangkani. Cik diutang sekalian. Apa mas? Wes daripada engko Pak Diswono ikang gada sampo sari manunggal saking Cikarang. Lagunya apa mas? Lali janji nih. Yes, gak dasus dades ngoten gih, gak puput. Ini Mas Medi ditunggu lo GoFood-nya Mas Medi. Mas Medi. Haus, haus, haus.
Mbak Pupu. Jane kowe nengan gelagatmu saja nyupiani atiku so jono kowe gandeng karo penyanyi liya. Sugeng siang, dumateng penggemar Cerah Foto lagi mangi channelnya. Lalu sugeng siang, selamat. Aku yang yo. Aku bisa
sing pra
sojo ojo gawe kelati aku ora bakal ngodeli. Hae Pakde monggo. Hae Pakde monggo lagune napa niki Pakde? Koyong ini lelah konku biye ngopo onda tak ketemu iya napan cerdik tinggal pegawe gelo hati salawasin.
Thank you.